Ini iki ono jendela sing iso dibuka tutup ben oksigen yang mlebu tuh ben lancar. Nah, saya iki langsung menggok nang sebelah kan kene iki. Nah, iki nang gone kamar tidur pertama nang kene iki ono jendela sisan sing langsung menghadap nang arah karpot. Dukure lampune wis drop selingan ngene warna wapi yo, biru ngene yo, menyala yo. Ah, saiki langsung mrene menggok nang sebelah kanan kene iki. Nah, iki nang gone kamar tidur kedua kurang lebih podo sampai kamar tidur pertama yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Nah, saiki kok ono lahan kosong nang sore tangga iki, kok pen opo? Engko wis pen atur dhewe yo. Nah, saiki langsung menggok nang sebelah kanan kene iki. Nah, iki nang gone kamar mandine, kuwatane wis kami kan separo, biasane nggak duduk, shot ready, genuwe yo ready. Dadi ini gede ngene yo. Nah, nang sebelah kiri kene iki nggone area dapur utawa cuci jemur apa cara masak nang kene. Tenang ae, nang kene iki